Lestari TV Kabudayan. Piye Kang? Tegese piye Kakang Semar? Nek arep gawe tentrem, arep gawe rukun niku ya diwiwiti saka sing cilik riyin. Utamane Desa Karangkadempel nika kebawah keperintah negara ing Ngamarta. Desa Karangkadempel niki rukun kawulane padha matsinamatan, ora ana rasa napa-napa, ora ana rasa gejegan, ora ana rasa memungsuhan. Tentreming Karangkadempel niku bakal tumular dateng desa-desa sakiwa tengenipun. Mengke nek desa-desa wis komplit sami tentrem sedaya, tumuli mundhak dadi sak kecamatan niku dadi tentrem. So nek sing sak kecamatan wis tentrem kabeh dadi sak kabupaten, kabupaten tentrem kabeh malembar dadi sak negara tentrem. Ning nek diangkah negarane tentrem jelek kaya wong malik tangan niku mboten iso. Mboten iso. Ning diwiwiti saka sing cilik. Mula lelakon sing ngajeng kula lakoni niki niat kula nggih pancen kaya ngoten niku. Niat kula pancen kaya ngoten niku. Kakang Nayantaka wonten dawuh sinuwun. Ora ngira jebul agung sarta luhur gegayuhaning Kakang Semar ya senadyan kabeh kawiwitan saka ing desa Karangkadempel nanging panjenengan ingsun percaya lumaku ning wanci lumereking mangsa kala bakal angembet marang katentremaning negara Ngamarta. Mula Puntadewa sarujuk lawan penemuning Kakang Semar. Kakang Semar, yen nganti negara Ngamarta iki mengko kelepetan tentreming Karangkadempel satemah, aku percaya Dwarawati ora bakal keri, mesti bakal kepengin tiru tentreming negara Ngamarta. Kakang Semar, semono Gusti Dwarawati Ngamarta iki tentrem dadi patuladaning negara Mandura supaya nyonto marang kahanan negara Ngamarta lan negara Dwarawati. Mula apa kang digayuhanmu mau, aku sago mbantu. Aja kok mbok dawuhi apa wae, nadyan mbok dawuhi munggah gunung, medhun jurang, kinarya srana tentreming Karangkadempel, aku sago mbantu. Wah, Dipol. Yen pancen kudu nganggo syarat-syarate apa, aku ing bakal golek syarat seranane. Kakang Semar semono uga aku. Yen pancen Kakang Semar paring dawuh ana reruba pepanggil ingkang kudu ndak lakoni. Nadyan Janaka mbok dawuhi manjing tumangan aku ora bakal wegah. Kakang Semar. Watuk engko men. Kok malah saya keloro-loro ati kula sinuwun. Matur nuwun, matur nuwun. Sampeyan-sampeyan iku ratu sing pancen iso dadi patuladan. Syukur, Den. Kula njaluk tetep kaya ngoten pambegane sampeyan. Merga nggih pengarep-pengarep kaya sampeyan iku sing iso dadi tentreming para kawula, sing iso ngerti marang para kawula, sing iso mirengake panjeriting para kawula, sing gelem sarta tansah nyaketi marang atine para kawula. Lah niki lho Den, contone kaya kula niki. Kula niki kawula, sampeyan ratu, sampeyan ora maringi apa-apa kalih kula. Ning ati kula persasat bombonge tumplak punjen sinundul puyuh. Merga napa? Sampeyan niku lenggahe teng negara, teng kraton, ning ora wegah nyaketi atine kawula cilik kaya kula niki. Kula niku ora butuh dhuwit, kula niku ora butuh brana picis, kula menika ora butuh pangalembana. Ning kula butuh dicaketi raos kula kalih pangarep kula, kalih juragan kula, kalih bendara kula dikaroke. Semar kowe butuhmu apa? Semar kahananmu piye? Semar desamu piye? Tembung seklimah kaya ngoten niku wis ndudul gumregeting ati ning kawula supaya mbangun negara. Ning arep ratune Gung Binathara, ratune Sugih Banda, Sugih Bandu, nek ora gelem nyawang mengisor, sing ngisor mesti ting dilajik ora karu-karuan. Mengkono Semar nggih. Mula kula matur sampeyan sing pun weruh wewarah kawuring kraton tetep ana Ndara. Mang tetepi siji wajibing ratu aja kendhatan sahanata haniti hamriksa hamisesa. Loro pengageming ratu aja tinggal marang pakarti sama bidadana denda. Iya Semar aku wis ngerti nggih. Aja kok dumeh sedulur dumeh niku kula warga luput tumrap negara diparingi pangapura ning nek wong liyan kebrayan luput sithik wae ning gebuki sak kayang-kayange. Niku mboten apik, niku tegese mbedak-bedake.
Angka 3 pambeganing ratu. Sipating ratu kudu bisa hamong, hamot hamengku lan hamangkat. Angka 51 lelabuhaning ratu. Anetepana berbudi bawaleksana animpuna ing aguna mumpuni ing kautaman. Angka gangsal kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Ingkang angka 8 junjunganing ratu murih jejeg adeging praja katentremaning kawula sambumawitran liyan praja lan kerukunaning kabebrayan agung. Angka 9 pungkasan niku bandaning ratu. Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan, kawicaksanan, kapinteran utawi kawasisan. Iya, Kakang Semar ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dening Kakang Nayantaka ngelingake marang Tandrawati. Wah, iya Semar. Aku kelingan nduk nalika kawisuda minangka dadi narendra ing Mandura. Tau tate nampa wewarah kawuring kraton sanga cacahe. Nanging yen ora dielingake marang Kakang Nayantaka, dina iki wae aku upama nyebutake aku wis lali. Lah niku ampun mang lalekke. Niku mang lakoni mang tindake aja ming dienggo abang-abang lambe mawon. Iya, Kakang Semar ngaturake panuwun. Ning ngeten nggih, Den. Niki wau janjane ati kula niku nembe mboten tentrem. Lho, ora tentrem sabab apa? Ora tentrem sabab apa, Semar? Merga nggen kula ajeng gayuh mbangun desa niki Selasa kliwon wingi niku. Iya. Kula niki kok ngimpi, impen kula kok elek men to. Lho, elek piye Semar? Lho, elek piye Kakang Semar? Kakang Semar nyumen napa? Wah, kula niki nek ajeng matur kok malah ati kula tratapan, ati kula deg-degan. Mboten kanthi kanyono-nyono. Lah kok omah kula niki ewuh gedhen. Ewuh gedhen. Mongko bareng kula teliti wong ing jering pasumenan menika kula ngilu wonten ing kaca gedhah. Anak-anak kula niku sami lungguh enten kursi sing apik. Lah kok dadi Semar nyandang cara manten lanang ning mantene wedok ora enek niku napa memper. Impen kaya ngoten napa mboten ngedeg-degi ati kula, Ndara? Sigra-sigra yen permana kanca. Kagem poro sederek sedoyo ampun kesupen subscribe, like, share lan dipun teken gambar loncengipun supados angsal video enggal saking channel Lestari TV Kabudayan. Matur nuwun.